Kula yakin sing rawuh dalu niki kabeh pengen duweni anak saleh salehah. Ora mungkin to jenenge wong tua pengen duweni anak gak genah niku ndak mungkin. Nggih napa mboten? Napa melih dalu niki sing rawuh insyaallah tiyang sae sedaya. Nek kula tinggal-tingali niki sedaya sing rawuh niki CPNS. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma amin. Nek CPNS ngeten niki ndak mungkin pengen duweni cita-cita anak bejat. Mesti cita-citane pengen duweni anak soleh solihah. Jangankan kau wong sing apik lumrah pengen duweni anak soleh solihah. Wong sing bejat, wong sing elek mawon pengen duweni anak sing apik. Ora ono lho ceritane niku ngeten, Le, ngerti ya Le. Kowe kudu roh, kowe kudu paham. Pakmu ki mbahe maling. Kowe besok kudu iso nerusne perjuangane bapak dadi rampok. Dadi begal. Ra mboten munten kados ngeten niku. Bahasane wong tua mesti ngeten, goblok kok bapak ibumu ning kowe kudu pinter dadi anakku. Elek wong tuamu ning kudu apik anakku. Ora nggih mesti ngoten nggih napa mboten? Tapi nuwun sewu, duweni anak sing apik soleh solehah niku tidak semudah membalikkan telapak tangan. Kabeh niku butuh proses. Sedaya niku membutuhkan yang namanya proses ndadekno anak ingkang solih lan solihah. Ada kewajiban-kewajiban dari orang tua yang kepengen duweni anak ingkang solih lan solihah. Napa niku? Pertama nek pengen duweni anak solih lan solihah niku tiyang sepahe niku ya kudu gelem tirakat. Tirakate napa? Sing didhahar kudu barang sing halal. Sing diridani dening Allah Subhanahu wa taala. Oleh nyambut gawe, ma'isyah, gule daharan, gule penggawean niku ya kudu sing halal. Sing diridani dening Allah Subhanahu wa taala, aja sampai ketutan barang ingkang haram. Sebabnya napa? Dari hasil le nyambut gawe ditumbasne daharan utawa diparingi nafkah kanggo bojo. Lah niki mengke ditumbasne daharan dinggo ngopeni anak, dimaam kali anak masuk melalui aliran darah. Ini punya pengaruh besar terhadap akhlaknya anak. Karakter, sifat dan juga akhlaknya anak. Mula sing didhahar niku kudu barang sing halal. Termasuk ngendikane Kanjeng Nabi napa? Proses seorang janin niku sebelum menjadi alaqah, sebelum menjadi segumpal darah, sebelum menjadi mudghah, segumpal daging, asal muasale menungso niku dari nutfah. Niki prosesnya janin di dalam rahimnya perempuan. Niku sadurunge dadi segumpal darah dan segumpal daging berasal dari nutfah. Nutfah niku ya nutfah. Nutfah niku setetes air yang hina dari mani. Sak cerit kuwi mau lho. Nuwun sewu. Sudah dadi kaya ngene iki. Ya Allah. Lho nggih, ya termasuk dadi iki barang. Wis dadi rakyat, dadi pejabat, dados Pak Camat, Pak Dan lho. Dados napa niku Bapak Kepala Kantor Kemenak, lho kados dados kepala sekolah lho ngoten niku. Tapi semuanya itu lho sing dadi presiden, gubernur, menteri, bupati kabeh niku berasal dari nutfah. Lah nutfah itu asalnya adalah saripati-saripati yang dimakan oleh calon bapak dan calon ibu. Pramila yang kepengen putrane dados lare ingkang sholih lan sholihah dadi wong tuwa oleh nyambut gawe lan sing didhahar kudu barang sing halal sing diridani kalian Gusti Allah. Pernalikane ngandhut niku dadi wong tuwa niku ra ya kudu gelem tirakat. Nek wong Jawa niku ra kathah tirakate nggih napa mboten? Ya ana sing jenenge telonan, gawe buceng lan sak piturute, jenang abang, jenang putih. Enten malih sing tingkepan, tingkep, nggih napa mboten? Mriki nggih enten ngoten niku. Oh nggih wonten nggih. Oh tertib tiyang mriki berarti. Tingkep niku 7 sasi. Lho nyang apa kok dadi ana tingkep? Ana tingkepan. Ternyata yang namanya proses janin dalam perutnya manusia ketika usia 7 bulan niku mulai gambar. Mulai wong tua niku pengen sing kakung ganteng nek putri besok ayu mboten namung sekedar rupa tapi termasuk akhlak. Mula wong tua kudu sregep ngaji. Dipun surat Maryam, surat Yusuf, Waqiah, Tabarok lan sapiturute.
termasuk menawi ingkang garwane niku ngandhut niku sing kakung bapak-bapake kudu luwih sregep le ngelus-ngelus madarane garwane Pak. Dilus-lus tapi aja mung diuyek tok mules Pak. Ya dilus-lus niku ya karo diwacane napa niku surat Al-Insyirah. Alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikra fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kali ngelus-ngelus madarane garwani Pak. Supaya napa? Supaya ringan sakitnya ketika mengandung. Sebab wong hamil niku kan abot, nggih napa mboten? Lah nek bapak-bapake ngoten nyawang karo dadi sponsor Pak. Kali kingko biayane nggo lahiran nggo piye lah aku mumet golek niku. Tapi sing putri nuwun sewu 9 bulan 10 hari niku nek kesel gak kena dideleh Pak. Sak menit mawon tak deleh nang omah aku tak mlaku-mlaku nang mall setengah jam aku saged Pak. 9 bulan 10 hari mangan ra enak turu ra jenak. Melumah kaya tumpeng mengkurep jomplang mlaku ya kaya panjak diranben. Nggih napa mboten? Dereng mengke nglairne totoane nyawa kapok. Munene kapok tapi jarak 2 tahun meteng neh. Mriki nggih enten ngoten niku. Oh kathah. Oh wonge ya teko. Gak beda harus nyekel mik barang kaya ngono kok. Nggih, kula 2020 niku lahir anak kedua. 2021 niku guguran anak ketiga. 2022 Ramadan lahir anak sing ragil. Ya kan ben taun. Lah saking sregepe pandemi 2 tahun leren prei nang omah kuwi. pun anu pun tutup pabrik punan. Soale nggih operasi pun ping 3. Karena riwayat pinggul sempit dan juga tulang punggung skoliosis. Dadi mboten saged malih. Karo dokter wis tutup nggih ngono. Bojoku bareng ngomong wis yang wis telu ae ngono. Aku yo manut ae yo. Tapi niki lho rekasane dadi ibu. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung mengandung laki, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Rekoso dados ibu. Nah niki hamil 9 bulan 10 hari berat. Mula diringankan sakitnya nalikane ngandel dilus-lus niku madarane dipun waosaken surah Al-Insyirah. Lair cenger brokohan mergane entuk barokah. Jajane diparingi iwel. Ya asline iwel iku saka tembung wali den. Nek mergo ilat Jawa mbah-mbahe kula jenengan sedaya jaman semono ngaji ki rong iso. Dadi muni wali den kangelan isone iwel. Ning duweni kekarep padha muga-muga ingkang lair menika dados lare ingkang sholihah ngabekti dhateng tiyang sepah. Amin Allahumma. Amin. Mantun lair cenger nek duweni rejeki niku ya akikah. Kalau ada kemampuan saged ditunda sampai anak ini menjadi balik. Tapi nek pun balik wong tua kok mboten gadah kemampuan ngakikohi, janjane ya wis ora ana tanggungan arep ngakikohi. Wis ora ana tanggungan. Mbak tiyang sepah kula pun sedo Mbak. Kula siyen dereng sempat dihakikohi kali tiyang sepah kula niku pun mboten mampu riyen. Lah saknikimu kula niki pengen korban. Jarine korban kula ndak sah nek kula niki dereng akikoh. Sing ngomong sapa? Eneng sing ngomong, korbanmu ora sah wong kowe wae urung akikoh kok. Ya kudu akikoh sik lagi oleh korban. Sing ngomong sapa? Korban tidak masalah karena korban itu ibadah pribadi, orang perlu akikoh dhisik. Karena dikembalikan lagi yang berhak mengakikohi itu bukan dirinya sendiri tapi orang tua. Lah nek wong tua orang duweni kemampuan apa meneh wong tua sampun sedo, orang akikoh ya ndak masalah. Wong Gusti Allah niku ora ngebot-ngeboti makhluk kok. Nggih napa mboten? Lho ngoten. Tapi umpamane Mbak kula ya pengen korban tapi kula nggih pengen akikoh. Nggih monggo kersa. Jatuhnya
sedekah ya ora ana rugine. Manakah samalu min sedekatin baliyasdat. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan untuk bersedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Lah niki dadosna menehi jeneng sing apik dhateng ngene putrane ngakikoi karo menehi jeneng. Nek menehi jeneng niku ya sing apik, aja sak penake dhewe. Menehi jeneng dhateng putrane asma niku Kinarya Japa. Nggih jeneng Jawa nggih mboten napa-napa Mbak, ya ndak masalah. Sukarno, Sulinuwih, Karno ki kuping. Dadi sing jeneng Sukarno niku tengen gampang krungu berita. Nek diulang ngono ya gatekan. Yo dadi pinter nyatane iso dadi presiden niku. Pengen wong tuane iki anake dadi sugih jenenge Soeharto. Sulinuwih harta ki dhuwit. Mula ya Soeharto akhirnya sugih dhuwit. Dadi presiden ya sugih 7 turunan rantek kata saiki lho. Nggih napa mboten? Sing apik nggih jeneng modern ndak apa-apa Mbak, ndak masalah. Sementing niku ana mambudungane saka wong tuwa, ana maknane. Ning aja sakarepe dhewe. Peh anake lair cenger, Mbak, koncoku ki akeh wong Cina ya, Mbak. Gek kumpulanku iki wetengen ya wong Cina ya, Mbak. Ya ben rada keren anakku tak jenenge ben ana Cina-cinane ya, Mbak. Ya sakarepmu. Tapi ya kudu paham. Lah ora. Pokoke butuhe nek mambu Cina, anake lair cenger wedok dijenengne linglung. Mbak, aku duwe kanca wong Jepang, Mbak. Wah niku duwe anak ya apik. Ya ganteng ngono. Aku ya pengen anakku kaya wong Jepang, Mbak. Lair cenger anake dijenenge Sakukurata. Lah melarat akhir. Lah Sakukurata dadi ya ya Allah. Sing apik. Nek ngono anakku tak jenenge Arab, Mbak. Ya monggo, tapi ya kudu paham. Masa anak dijenenge Ibnu Syaiton. Nah, ini anake setan berarti. Kleru Mbak, ora kleru ya sing apik. Nggih Mbak, nek ngoten anakku tak jenenge malaikat mawon. Lah mbok jenenge sapa? Israil. Nah, jelalah Pak lara sekarat, le Israil teko. Nah. Bahaya. Aku wong kutha Mbak, jenenge ya ben rada keren. Lah kok duweni anak dijenenge hernia. Lah ya penyakitan. Gak apa-apa jeneng modern Indonesia ya ndak masalah. Yo contohnya sapa? Karisma upama. Loh, karisma itu kan artinya kan istimewa. Nah, jadi manane api. Loh dadi kan kula riyen niku dijenenge kali tiyang sepah kula, Karisma Yogi Noviana. Harapannya niku napa? Karisma itu artinya istimewa, Yogi itu anak perempuan, Noviana Novi itu November, anak itu bahasa Arab artinya saya. Jadi maksudnya wong tua niku ngemenehi jeneng teng kula Karisma Yogi Noviana, maknanya saya aku anak perempuan yang istimewa yang terlahir di bulan November. Karepe ngono kuwi. Kudu cetha tapi niku ndek wau dadi menehi jeneng teng anak niku ingkang sae. Ingkang nomor kalih menehi pendidikan ingkang sae. Lah niki terutama pendidikan agama. Pendidikan umum niku nggih penting. Dadekne bocah pinter, tapi juga harus didasarkan agama supaya dadi bocah sing bener. Dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan agama hidup jadi terarah, dengan seni hidup menjadi indah. Ilmu niku penting. Sebabnya ngapa to? Pangapunten, kula jenengan sedaya niki urip teng alam donya namung sauntara ra suwe. Sing suwe besok dateng akhirat. Sak wayah-wayah bakal ketekan sing jenenge sedo. Jenenge wong mati niku sawah amba mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, apa meneh bojo ayu bejane sing nemu. Nggih napa mboten? Lah nggih. Ora nggawa apa-apa. Idza mata benu adama in qatu amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin wa ilmun yuntafa'u bi awalatin sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara. Ilmu ingkang manfaat, sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak sing sholih lan sholihah. Nggih niku sangune. Nggih mati niku sawayah-wayah nek mun numpuk bondo donya tok. Ora tau ngibadah babar blas. Napa meleh kok bandane ya mung dienggo seneng-seneng tok ora digawe kanggo sarana ngibadah. Niku ya ndadekne ora berkah. Duwene ya cukup ning nggone donya, nang donya tok. Nang donyane napa niku bisa hidup mudah. Tapi nang ngisor lemah mergo bondo gak digawe ngibadah, uripe ndadekne susah.
Naudzubillah. Mati niki sak wayah-wayah lho. Mula urip niki dunia itu ladang akhirat. Nanduri donya ngunduhe besok datang akhirat. Kesempatan untuk memupuk bekal. Sebab dikatakan orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih. Orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan pesawat terbang. Tapi orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Niku wong cerdas. Eling-eling tekaning pati niku sak wayah. Ora peduli sugih melarat, enom tuwa, cilik gede, waras loro, rakyat pejabat, bunga susah, mati nggih tetep mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang, waktunya tidak bisa maju, tidak bisa mundur. Hukume wajib eling-eling sira manungsa do elingo anggonmu salat ngaji sadurunge katekanan malaikat pati timbalane kang maha kuasa gelem ora bakal gowo disaline sandangan putih yen wis budal mule la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin tumpakane kereta Jawa roda papar rupa nungsa dilebokke omahku tanpa bantal tanpa kloso omahe ra ana lawangi turu ijin ra ana jane ditutupi hanjang-hanjang diwuruk dene siram kembang la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kabeh niki mesti bakal ngalami, tapi perkara ini dudu mati. Nek perkara mati ini kula jenengan sedaya niki kabeh ngantri ya, nggih napa mboten? Ning cumahe dhewe niki ndak ngerti endi sendhisik endi sing keri, ngoten mawon. Tapi yang jadi perkara bukan mati, ada pertanggungjawaban sesudah datangnya kematian. Lah ini yang harus kita persiapkan. Anggene kula jenengan sedaya sowan dhateng Gusti Allah, telung perkara niki lho sudah disangu. Ilmu ingkang manfaat, sedekah jariyah, anak ingkang sholih lan sholihah. Ini yang kita persiapkan. Ilmu ingkang manfaat tuh. Yang namanya ilmu niku penting. Kalau wong sampun dipun aturaken betapa pentingnya, pangapunten kula niki kalih ngadeg nggih. Nggih, pangapunten. Soale kadang-kadang sing wingking mriku mboten pati ketinggal nggih, maklum mau baleke niki semampai nggih. Semeter tak sampai. Kita wis anak telu wae tapi kok sik ketok cilik wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Ilmu niku penting. Saking pentingnya ilmu Kanjeng Nabi ndawaken utlubul ilma minal madi ilal lahdi. Carilah ilmu mulai dari ayunan sampai liang kubur. Ilmu niku penting, jangan sampai mau mandek teko SD tok. Masih ada jenjang berikutnya. Ono SMP, ono MTS, ada SMA atau aliyah. Kalau ada kemampuan masih ada jenjang kuliah dan lain sebagainya. Utawa masuk ning pondok pesantren ra ngoten. Niki sarana menuntut
golek ngilmu, yo ngilmu donya nggih ngilmu akhirat. Cuma kadang-kadang nggih kalau wong sampun dipun aturaken pangapunten. Lho kadang-kadang wong niku ngendhekne sing jenenge ngilmu peh bocah desa. Ngilmu dienggo apa? Loh, memang yang namanya punya ilmu yang tinggi, pendidikan yang sampai sarjana dan lain sebagainya, memang itu bukan acuan seseorang menjadi orang yang beruntung di masa depan. Maksudnya niku wong nek ngilmune dhuwur, sekolahe dhuwur, kuwi golek gaweane mesti penak, mesti dadi sugih. Niku janjane urung karuan. Belum jadi acuan. Tapi nuwun sewu, dengan ilmu-ilmu dadi bekal. Kita itu nggak ngerti masa depan arep dadi apa niku ora mboten ngertos. Nggih napa mboten? Tapi niki wujud bagian dari ikhtiarnya menungso. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ora bakal ngrubah nasib sing ana marang salah sawijining kaum sehingga dheweke gelem ngrubah nasib sing ana marang pribadine dhewe. Niki bagian dari usaha. Wong niku kudu gelem ngoyo. Wong niku nek pengen moyo kudu gelem ngoyo. Pengen sugih, pengen moyo ya kudu gelem nyambut gawe. Wong sing nyambut gawe wae urung karuan nek mesti sugih. Apa meneh ora gelem nyambut? Lha ngoten lho. Yen kepengin pinter, masa depannya cerah, golek penggawean insyaallah ndadekake gampang, ya kudu gelem sinau. Wong sing sregep sinau wae urung karuan nek mesti dadi pinter. Apa meneh nek sampai ora gelem golek. Ilmu niku penting, manfaat seterusnya dan juga selamanya. Mula al-ilmu nur, ilmu itu adalah cahaya. Ibaratnya nuwun sewu, mlaku ning gone panggonan peteng niku nek duweni ilmu ibaratnya nggawa lampu. Dadi nek ana jeglongan, ana kaca, ana watu gedhe utawa ana pulau liwat lan iki ngerti. Nek nggawa lampu. Tapi nek dhewe mlaku ning panggonan peteng tidak membawa lampu. Mula ya gampangan jlumo, golek dalan nggih kange. Mula ilmu itu adalah merupakan pegangan. Ini bagian dari ikhtiar. Lho menungso niku kudu gelem usaha, kudu gelem ndonga. Nggih napa mboten? Ndonga tok ya Allah. Kula nyuwun sugih. Pokoke kula besok nyuwun masa depan kula apik ya Allah. Cerah ya Allah, ndonga tok. Kula pengen weteng kula wareg ya Allah. Kula pengen gak keluwen terus ya Allah. Mung ndonga tok. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Tapi nek gak mangan ya Allah. Pengen mangan gak gelem nyambut gawe ya gak ana sing mangan. Mula Kanjeng Nabi ngimutaken i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerja untuk duniamu seakan-akan hidup selamanya, beramallah untuk akhiratmu seakan-akan esok hari kau berusaha yo dan iki sedaya membutuhkan ilmu. Jangankan kok ngatus dados langsung dados kemenak, dados pak camat, dados kepala sekolah. Niki lho nuwun sewu pangapunten. Hadro anding kula niki lho Syifaul Qulub niki nuwun sewu. Trimo nabuh ngeten niki kabeh iso. Tok kal kabeh iso. Ngeplahi ngene tangane panas kabeh pinter. Kula yakin teng kene iki pinter-pinter kabeh. Apa meneh aku. Pinter arep mung ngene tok pinter. Tapi sing dadekno irama menyelaraskan ketukan antara yang satu dengan yang lainnya sehingga menjadikan sebuah alunan yang enak didengar oleh telinga. Ini butuh sinau, butuh belajar, butuh ilmu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ora gampang. Maka segala sesuatu yang namanya ilmu dalam kehidupan itu penting. Ngapunten, dadi wong tuwa niku kewajiban menehi pendidikan dhateng ngene anak. Saisone panjenengan oleh menehi ilmu apa meneh dadene bocah pinter lan bener niku ya butuh guru. Nek diulang dhewe kula yakin ora iso. Angel.
gede tanggung jawabnya. Lah nek kecuali nek gurune iki melakukan tindak kekerasan di luar batas atau sampai pangapunten sampai ada kejadian sodomi dan lain sebagainya, lha kuwi wis melanggar aturan. Nah tapi nek mau terima anakmu diseneni kok gara-gara langgar APR. Teko etonan. Lha diseneni karo guru sini lho, anak-anak disiplin kuwi ngono tok. Wong tuane langsung ora. Nih modele gurune tak laporne polisi. Anak jadi apa? Pola anak dengan berbagai macam sikap, sifat, karakter niku nggih angel. Ibaratnya ngeten nuwun sewu, Ibu. Ibu. Pak. Halo. Hai. Jenenge wesi niku nek arep didadekno keris. Sing apik, sing landhep. Wesi niku perlu buang. Perlu buang, berarti itu berarti buang perlu dimasak. Dan itu proses yang tidak mudah. Nggih napa mboten? Lan jenengan pengen duweni napa niku keris sing apik, sing unggul, sing landhep. Jenengan ngekeki wesi nggone tukang pandhe, Pak. Aku pokoknya pengen duweni keris sing apik, keris sing landhep, keris sing jos, kaya keris yang gandring dari ngono. Tapi mesine ndak oleh diapa-apano. Oleh mau dilulus tok, kira-kira dadi keris apa mboten? Ki ngono. Yo butuh proses. Dadi guru niku nggih aku ibaratnya ngeten iki nuwun sewu. Didik anak niku angel nggih napa mboten? Apa balik jenenge anak niku nek diulang karo wong tuane dhewe, niku yo kadang-kadang yo akeh malese ngono kae. Malese niku janjane yo krana bocah niki ngalem ning gone wong tuwa, merasa nyaman ning gone wong tuwa. Tapi akhirnya ya gak jadi bagus. Kula perlu butuh bantuan orang lain. Sinten? Ya para guru, para ustaz, untuk menempa anak-anak kula lan panjenengan sedaya dadi bocah sing apik. Jangankan kok kula jenengan sedaya niki wong biasa. Saatase Gus Ning, putrane ulama, putrane kiai kuwi gak dididik dhewe, tapi dididik karo nggone kiai liya. Saatase kiai. Apa meneh awake dhewe. Sing rapati iso. Kita apa mboten? Saiki tunggu butuh guru. Nek mau terima rada dijine diseneni sithik. Nek musuh aku jatuh anakku. Ya kaya jaman iki. Delalah pokone Jawa. Dicicik karo gurune tes ngono. Aku mau karo bapakku mau niku karo guruku ya aku tambah seneni gitu. Tapi nyatane ya dadi niku nggih napa mboten? Tapi generasi zaman sekarang diseneni karo gurune sithik wong tuane melu maju. Apa meneh sampai ada wong tuane sing lakoni kekerasan. Mula ra maido. Generasi zaman sekarang itu banyak dadi generasi-generasi sing males gak gelem rekoso. Geleme ngungkang-ungkang dene ngomong tok njaluk duit pokoke urip penak. Arep ngombe SMP sithik upane jaluke motor. Nggih napa mboten? Rekoso sithik ndak gelem. Sekolahane njaluke mesti HP ajakan sing ndak gelem. HP niku dijaluk sing apik lho iki. Yo hasil dari peran orang maju. Adik-adik, kula yakin iki ora ono sing ora ceklan hati. Kabeh mesti duweni HP. Mako yo duwe setan gepeng. Tapi iblis gepeng niki kari seneng, Bu. Adik-adik boleh mau pegangan HP, mau main HP boleh silakan. Tapi supaya itu harus ada batasan, ada waktu. Niki nuwun sewu, ora sing adik-adik tok, ya semuanya saja. HP niki termasuk godaan. Ya boleh kita niku ide dolanan HP niku oleh mawon, tapi nomor 1 aja sampai medheki silaturahmi. Yang kedua, jangan sampai HP ini melalaikan kesehatan. Yang ketiga, jadikan HP ini sebagai sarana untuk menggali kreativitas. Yang pertama, HP itu jangan sampai memutus silaturahim. Yo sewu, anak-anak kula panjenengan sedaya yo kadang-kadang awake dhewe ora kadung dolanan HP nerang reken apa sing ana ning andine. Iki napa mboten? Lah iya, anak-anak zaman sakniki lho ketekan kancane ketekan dulure. Ya Allah. Memang buat cekelan HP dia sibuk dengan dunianya sendiri. Apa meneh kena game online ngoten iki. Kan banyak kejadian. Goro-goro anak kecanduan game online
Nanti kan banyak kejadian. Cinta nenggone anak nyambut gawe dinggo golekne anak. Urung wayahe urung umure dicekeli sing kudune urung dadi fasilitasnya. Wis cekeli motor, cekeli mobil, kecelakaan banyak terjadi. Ngoten niku janjane sing getun sing rugi rak ya wong tua dhewe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mula orang tua punya peranan, kepengin putrane sae, wong tua kudu gelem nyontoni akhlak tumindak ingkang sae. Karena apa? Anak niku niru apa sing dadi pola tingkahe tiyang sepah. Wong tua kudu gelem tirakat, putrane laire dinane apa wetone apa kudu gelem poso. Ndak kuat poso mbak duweni mah. Wis rasah poso. Gentine napa? Sedekah. Lah sedekahne mbak ra gablek dhuwit. Membayar komite kadang-kadang telatan mbak. Pemeneh kadang-kadang bayar paguyupan sok telatan pirang-pirang sasen mbak direwangi golek utangan. Gak kuat sedekah ndak sah sedekah. Lah terus tirakate wong tua napa? Kepengin putrane sae nek ra kuat poso rasa poso, ra kuat sedekah rasa sedekah. Tirakate wong tua dadi wong tua sing duweni ati resik. Jauhkan sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, jahil, metakil, nuwun sewu. Wong tua gadah akhlak ingkang sae, yo ahli sujud, yo ahli ibadah. Ibadah tiga dipun lakoni, ibadah ritual, ibadah moral, ibadah sosial. Niki wong tua kudu gelem nyontoni. Ibadah ritual napa niku ya salat. Wong tua kepengin putrane sregep sujud, wong tuane ya kudu ahli sujud, aja mung ngongkoni tok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho nang sekolahan pancene diomongi karo gurune. Tapi di rumah orang tua tetap punya peranan penting karena orang tua itu madrasatul ula, sekolah pertama bagi anak niru apa sing dadi pole wong tuane. Ane wong tua saiki mau ngomong, "Ayo Le, Nduk, salat kono ning ngene masjid jamaah." Lah wong tuane gak budal malah ndelok TV, ndelok sinetron. Kira-kira anak budal jamaah napa melu ndelok TV apa malah dolanan HP? Nggih napa mboten? Dolanan HP. Nah kadang-kadang boy dhewe ya ngono, mung selfinan tok, WhatsAppan tok, wayahe ngopeni bocah gak pati ngreken. Lah akhirnya ditiru karo anak. Gak begitu mau untuk bersosialisasi dengan lingkungan. Ini yang akhirnya menjauhkan silaturahim. Jangankan kok karo sekitar, karo bojo lho nuwun sewu. Ya Allah. Lungguh sak meja, anak, bojo, suami, istri karo anak-anak do cekelan HP dhewe-dhewe. Akhirnya nggak ada komunikasi. Mula nuwun sewu. Sebetulnya berkumpulnya sebuah keluarga, satu hari kumpul karo keluarga niku ganjarane luwih apik tinimbangane salat sunah 1000 rakaat. Nang ngene kita Fathul Izar, jangankan kok sedina, sak jam mawon lho kumpul karo bojo. Guyon kumpul karo bojo niku ganjarane luwih apik tinimbangane salat sunah 1000 rakaat. Ayo sapa sing tahu salat sunah 1000 rakaat ngacung? Rene. Jangankan salat sunah 1000 rakaat, tarawih 23 utawa 11 rakaat niteni imame ngono kok. Anu imame sapa lho Lek? Ngono imame nek imame sawi ngono ya malah golek masjid liya, nek ra ngono malah ndak teko kok. Ya Allah. Niku lho, saking
mahalnya sekarang itu berkumpul dengan keluarga karena sudah sibuk dengan HP-nya masing-masing. Mulai sewu boleh mainan HP, tapi jangan sampai memutus silaturahim. Yang kedua, ini juga penting. Silakan mainan HP, tapi jangan sampai merusak kesehatan. Kesehatan jasmani maupun kesehatan rohani. Niki yang penting. Sehat jasmani, ya jangan sampai lali mangan, lali kewajiban, lali adus barang. Kadang bocah niku obok dolanan HP itu lali sholat. Nggih napa mboten? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sik suwibuk main game online. Umpamane sing cah nom-nom ngeslot, lali waktu. Ya Allah, ya Allah. Nek kon adus angele ra umum kon mangan lali, wis dolanan HP terus. Malah pangapunten, padahal kesehatan itu mahal harganya. HP silakan, jangan sampai merusak kesehatan jasmani maupun rohani. Nun sewu, sekarang itu banyak orang rohani nih bobrok gara-gara HP. Melihat tontonan gambar maupun video yang hanya sepersekian detik, orang itu mudah menilai kehidupan orang lain. Apa mana sing didelok niku kok kurang bener lho, gampang lain nyalah nih, jempolane ketikane duwi sik, mudah menyalahkan lali karo eleke dhewe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho padha ndak kenali. Wong jaman sakniki niku ngendekne sing jenenge check and recheck. Gampangno ngendekne sing jenenge tabayun. Ora kenal, hanya melihat sepersekian detik. Mong jarene, tapi mudah mengomentari kehidupan orang lain. Padahal nuwun sewu, setiap ketikan jempolan atau status yang kita buat niku kabeh ana tanggung jawab dhateng kersane Gusti Allah. Anggota badan iki nikmating Allah. Mata, telinga, hidung, mulut, seluruh anggota tubuh ini nikmating Allah. Digunakan untuk apa? Besono tanggung jawab. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki menjadi saksi. Setiap perbuatan yang kita lakukan ono tanggung jawab datang kersanipun Gusti Allah. Lah HP yang ketiga jadikan sebagai sarana untuk menggali kreativitas. Jangan disalahgunakan, apalagi zaman sekarang banyak media sosial bertebaran, buku Instagram, TikTok, Facebook dan lain sebagainya. Tapi banyak menyalahgunakan hanya gara-gara pengen viral, pengen mendapatkan ketenaran, pengen mendapatkan kedudukan, sampai direwangi rela menjual kehormatan. Naudzubillah. Tapi HP niki janjane sarana, maka manfaatkan dengan sebaik mungkin. Yo sesuai aturan ingkang HP, apa meneh digawe sarana ibadah. Insyaallah dadi manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang ketiga, anak solih dan juga solihah. Dicetak ingkang sae, berikan pendidikan yang baik, terutama juga pendidikan agama. Napa meneh niki dateng ngene madrasah tidak iya. Nek saged lanjutkan di sanawiyah dan juga aliyah, lebokno pondok pesantren. Anak kula pengen SMP SMA mbah monggo, tapi nek sakit mbok di dunia. Pokoknya nenggone TPT. Kudu bisa ngaji. Aja sampai ndak bisa ngaji. Bahaya. Lebu kuber besok anak itu pinter matematika, fisika, bahasa Inggris jos. Tapi ngaji Quran ya iso. Wong tuane menengae iki jane wong tuwa bangkrut pinter. Mlebu kuber ra dadi ditakonan bahasa Inggris ku sapa pangeranmu, sapa kanjeng nabimu, man rabbuka man nabiyuka ma kita buka. Lho enggak tahu ngaji, takoni ndak iso jawab kan yo bahaya. Sapa pangeranmu, pangeran Diponegoro. Sapa imammu, imam bojo ngomong. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Paringi pendidikan sing apik. Tur wong tuwa monggo kudu gelem kerep ndongakno, terutama ibu. Setiap ucapan lisan niku kudu ngati-ngati aja sembrono. Enten kisah, ada seorang pemuda namanya Juraij. Juraij ini ahli ibadah. Suatu ketika Juraij niki nembe sholat, ibunya datang. Hai Juraij, ibumu datang le. Ibumu datang. Juraij niki ketika sholat ibu dugi,
Juret niki ketika sholat hatinya berkata, ya Allah, mana yang harus aku dahulukan? Ibuku atau sholatku yang harus aku lanjutkan? Tapi pada akhirnya Juret niki terus sholat, boten mandi ibu. Ibunya pulang dengan kecewa. Ini berulang 3 kali. Akhirnya sampai mergo ibu ini saking kecewa nih, ibu ini ndonga ning Gusti Allah. Ya Allah, kula niki seorang ibu. Kula nyuwun datang panjenengan ya Allah, demi Allah, jangan engkau matikan anakku yang bernama Jurej sebelum dia mendapatkan fitnahan dari seorang pelacur. Ternyata dongane ibu niki diijabahi karo Gusti Allah. Juret niki ngibadahi sregep difitnah kali seorang pelacur yang mengajak zina Juret, tapi Juret menolak. Akhirnya pelacur niki ngejak berzina seorang penggembala, pinggir jalan. Tidak, mengandung melahirkan seorang bayi. Pelacur niki ngomong, Juret seorang yang munafik. Dia sudah berzina denganku sehingga aku melahirkan bayi. Ini bayinya Juret. Rakyat tanpa masyarakat, tanpa tabayun, tanpa cek cek, niku langsung ngluruk nang omahe Juret. Juret nembe sholat di masjidnya. Digeret, dicaci maki, membabi buta. Juret ini bingung, salah kuwi. Kamu munafik Juret, kau sudah menghamili seorang pelacur. Mana buktinya? Ini bayinya, ini bayimu Juret. Buktinya apa? Ini bayi. Juret akhirnya berbunyi, izinkan saya sholat dan berdoa kepada Allah. Juret donga ning Gusti Allah, banjur matur salat donga. Juret ini mendekati bayi ini. Bayi niki ditumek ngoten iki kalau Juret ditakoni, "Wahai bayi, sebetulnya engkau ini anaknya siapa?" Ya Juret, saya tambah dilokno karo masyarakat. Juret spesialan bayi otakon. Tapi ternyata atas izin Allah, bayi ini bisa berkata. Bayi niki saged ngomong. Bayi niki ngomong, "Demi Allah, aku anaknya si Fulan, seorang penggembala, bukan anaknya Juret." Sehingga Juret terselamatkan dalam kasus ini. Kok iso Juret nglakoni napa niku menjalani kehidupan seperti itu? Bergabungan ning seorang ibu sing kece. Kulo dadi ibu niku lisane kudu ngati setiap ucapan. Mula nuwun sewu, adik-adik, di dalam Islam ada bayi yang bisa berbicara. Ada berapa jumlahnya? Ada 3. Sinten satu? Bayinya Ibu Dewi Masito yang dihukum oleh Raja Fir'aun, dimasukkan ke bejana besar karena mempertahankan ketauhidannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu Dewi Masito niki duweni bayi sing nembe nyusu, masih menyusu. Lah badhe nyemplung ning bejana besar niku Ibu Dewi Masito niki sempat ragu mergo dadi ini anak sing nyusu. Tapi krana izine Gusti Allah bayi niki saged ngomong, "Demi Allah Ibu, jangan kau khawatir. Karena kita berada di jalan yang benar. Allah bersama kita. Allah ridho ya Ibu. Demi Allah, siksaan dunia lebih ringan daripada siksaan akhirat." Akhir Ibu Dewi Masito niki tatang akhirnya masuk ke bejana meninggal bersama dengan bayinya yang masih menyusu. Itu satu, bayinya Ibu Dewi Masito. Yang kedua, Nabi Isa alaihi salam. Yang ketiga, bayinya seorang pelacur dalam kisah Judas. Jadi hadis ini kudu nanti setiap dalam usaha. Jadi anak juga begitu. Paling kula kepada adik-adik semuanya, ini kelas 6 selesai. Lanjutkan dalam mencari ilmu. Tapi kalau pengen masa depannya cerah, ini ada ilmunya. Ilmunya apa? Tadi segala sesuatu butuh ilmu. Kita apa boten? Ilmunya adalah mencari ridhonya orang tua. Orang tua itu baik orang tua yang melahirkan maupun orang tua yang mendidik. Siapa itu? Hormati gurumu. Hormati gurumu. Ilmu itu bisa menjadi berkah kalau engkau menghormati guru. Ini penting. Apalagi orang tua yang
rahasianya satu, tirakate wong tua. Wong tua saged tirakat, termasuk mbah bahipun iki saged tirakat. Yo ibadah, yo tahajud, yo poso, yo sedekah. Kula ndak desaken Gusti Kamulya dimulyakno kali Gusti. Sing nomor loro, bukan hanya sekedar tirakate wong tua, tapi ternyata ridane Gusti Allah. Gusti menika iso didadekake mulya kali Gusti Allah karena beliau juga memuliakan sinten orang tuanya dan dua wanita dalam kehidupannya. Sinten dua wanita dalam kehidupannya? Ibunya dan juga istrinya. Kula dimuliakan oleh kali Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya nggih monggo adik-adik belajar dari orang alim. Jangan hanya sekedar kita ini mau sekedar ngefans tok.